Halo, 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 selamat sore. Kita berbondong-bondong mau OTW, Mbak Mis delik. Batak seneni delik dek. Puweres, res, karo mbok res. Nah, iki klambi kuning, guys. Iki adalah baby cantik kebon agung. Aku wis kumut-kumut terus gak apa-apa. Wis kesel dina riwa-riwi, guys. Kayak neng guri Mbak Mis malah mangan kayak lo mangan pokoknya es mangan kasih neng guri dhewe kayak omong ayoan guys es pokoknya OTW dan OTW kita OTW dulu kisi arep ngampiri Mbak Ruli guys juragani yang mau nraktir karo Reza mau numpak motor nggak motorin Mbak Mis. Oke guys, kita lanjut jalan menuju Waduk. Ini kita sudah jemput Mbak Ruli dan Mbak Lis, rekan dari Mbak Ruli. Ini guys, Mbak Ruli yang cantik. Jalur ki kongguri koyokan kembar ya guys. Potongannya blue. Ya pokoknya Mbak Mis. Calur kayak kembar loh nek lungguh. Dure podo. Terus bodine podo, cantike podo. Jan kayak cah kembar gitu. Ada tadi dedek nih dumes guys. Calur ki. Jereng pokoknya. Sak dumes kabeh, tapi anake wis loro kabeh kayak jereng to. Pokoknya Mbak Mis karo Mbak Ruli ki seret pokoknya ya sering. Yuk kita OTW dulu guys, udah mendekati lokasi, udah sampai perjalanan menuju. Kita sudah sampai. Kita sudah sampai. Kita hari ini ada acara ulang tahunnya Mbak Ruli. Selamat ulang tahun ya Mbak Ruli. Duh, Mbak Ruli werung badan mbak aku lo minalaitin bal paiti. Mohon maaf lahir dan batin ya Allah. Kok ya lali. Tapi gak tahun di dosa ya Mbak Ruli ya. Nek wong-wong lebih ya bisa. Terutama iki. Iki sing kedua, sitok gak melu, kae nomor 4. Kesini lagi di warung Apung Pelangi. Ini kedatangan tamu aku. Mbak siapa namanya Mbak cantik? Mbak Lis. Ikut ngerias juga. Biasanya ikut siapa? Lu. Bodoh lo, biasanya lo. Kok nek mau pengen njaluk Mbak Mis sana. Wes padha kabeh, Mbak. Kejerewe gurami. Guramine siji mekan. Oh. Yang kok njaluk ngono, jol-jolan. Kopine 2. Aku aja. Selamat ulang tahun ya Mbak Ruli. Mbak. Mbak Mis apa Mbak Mis aku ah? Kan aku aja. Heeh. Sapa ora aku. Lah iya mineral.
Saya gak net mau nikah. Jeruknya siapa lho? Marai mutung, Pak. Iya. Iki tukang apa-apa iki? Sejuk ning kopar bluk ya kuwi. Ambisi iki arisan padahal. Lah pu para yo ro wong aku Reza tak telepon wis tak rungokne ning jero enek sapa. Para pinter aku. Lho, aku kan pomone urung mulai waktu ora. Aku lho mulai jam 1 ngenteni dirimu ora teko-teko. Golek apa? Golek apa? Golek apa? Tak ben mbuk anu. Iya. Untuk ke Mbak Titi ora melu. Nyanyi. Nek Mbak Titi melu meleduk. Lho Mbak Titi kan anu kok atike cilina. Atine dan kok tikus rokok juga. Keratak. Penting gak koyo gara. Ngan. Nah iki jenenge apa iki? Iki kayak sapi. Jret. Waktunya makan madang gedene guys ning nggone Waduk Pondok Dero warung Apung Pelangi iki sing ning dhuwur kapal kae guys nek iki ning nggone kasih ning nggone apa pendopone guys enek karaokeane kita selalu milih dek sini Mbak Miss Mbok Doli Cereng. Ini ada Kak Risa yang selalu menyanyi Gembidaria Jret sama Putri Bobby, Putri Mikras Klekit. Ini ada gurame asam manis, tempe tahu goreng, ini catoge, cakangkung, ini nasi, ini es jeruk, catoge, cakangkung, lah ini casing bayar. Oke guys, sama Mbak Lis ini sama nih Mbak Miss. Kita lanjut. Sak piring. Aku nasi dikit guys. Lagi nggak pengen gemuk-gemuk karena sudah gemuk sekali. Ya Allah, bobotku sudah 80 lebih. Nah iso yo turun guys. Paling nggak 75 wis standar jane bobotku. Ya Allah, Mbak Ruli cantiknya Indonesia. Jret. Mau bisa cilik-cilik aku iso gede yo guys yo. Kewedine lemu-lemu guys, awak keselabut rasane. Nah, iki teramani ijo-ijonan tok ya guys, vegetarian untuk diet. Aku jane nasi wis tak kurangi guys, tapi iki nggak bisa mengurangi full bolak-balik madang luwe. Oke guys, ada cakangkung. Cakangkung. Kowe si am kowe. Wis kukut. Yo kok pesen sampean to, Mbok. Yo iki lho wangi bae sing wangi iki lho. Arum dalu jenenge. Ini bunga arum dalu. Baunya segar.
Selamat sore semuanya. Sore Mbak Monica. Mas, makasih loh ya. Ya gantengnya, Cai. Ku enek sing oleh watok guys ki kok gak enek sing nyantol wae. Selamat ulang tahun. Cerit. Bos kilo Eni Sakita. Begitu. Selamat sore. Yo ha, yo nek kinclis. Yo, ngene kok ora oke sing kepencut ki lho. Ya, sik kaya cah SMP lho. Ki TK. Aku somben butuh dumas Mbak Mis Mbak Rulia dumas cukup ki calon. Dadi ngaten aku gelem. Oke ya. Pokoknya sampean karo Bobi dadi nganten. Ye. Yo dumase mangkak jenenge. Ora apa-apa kok. Kowe urung karuan dadi mas. Ye. Lah iya dumas ya lagi TK sampai SMP. Lah iya. Nek manten wis ra poso ya tanggal pikrono lho Mas, bar tanggal 16 Bar tanggal 16 ae, bar tanggal 16. Iya. Lah timbang ngono kuwi ya tak tuku tak gawa mara rono wis penak to. Heeh. Ayo. Kilo dereng, Yo serat neng ko. Kae enak ngene Pak Mejor kae malahan. Hasilane oke biu ngono Iya. lho. Yo ku salin anu Ayu-ayuan. Tapi enak sing enak lho marai. salin Apa nek iki dino apa to iki? Iki lho MBG kok iso madhep iki ono lho rek ngumunku iki. Wes. Merah putih kae MBG. Ya pori. Piye? Cilik nggon parkir. sebagai kan bar anu loro kaya. Terus akhirnya inten lho, Epi Wibisona. Loh, lah kok gak dandan? Lho, Bolomu. ben ngutrakun dandan ayu kok. Lah Pak ora dendong gilingan opo? Makane itu guyu-guyu. Ora. Foto Lah, kok emang ora eneng. Kene iki rane Aku asine ngono kuwi, cuma mondoli ane dikai brand ambassador ringe. Aku salin ngono kuwe apa piye ya nggawa aku. Ane mondoli. Oh, sing ngono kuwi rane sing nganu. Sik, aku bukae. Kok mane kok ragu aku. Iki piye wing mburi piye apa sih? Tuh, guri putih-putih. Guys, kita sudah di lokasi. Apa acaranya? Kelenengan. Setunggaling adicara satu menantang diri keluarga Pampang. Terus duwin dong ala penyanyi elektron. Corona di desa ingkang ganda berkata daerah sambil Gari boreke kalau boreke salah anu. Boreke kan mesti salah jalan. Kubu kecil. Bacaan yo gamisan toko. Aku gamis lo salin bapak gamis. karena saking itu pratikal panjenenganipun kanggo ada turun betul benar mengira otomatis tinggal Oke guys, kita mengantri ngambil bakso guys. Ayo madang jeret.
Ki putri jret ya ta. Putri jret caruban ya Doli Saritoga jret ada Monica, Mbak Pepi, Mbak Doli, Mbak Pepi, Kak Reza, pokoknya jret. Wonten dalu menika aturaken dalu sami nggih pun Bareke wong telu kalau asline gak gelem kong kali kong wong telu ae iki karo kuwing mugi-mugi kanthi acara ae bareke jan terae ngrembakaken budaya sami kayak wis kadung mangap ka piye jajanan seniman budaya menggantung dumateng generasi iki pasang alis plus ane kuandel Sreng kondisi dalu menika kadang-kadang seniman seni karawitan saking Padukan Sedulurun badhe ngaturaken disusun nggih ngaturaken lelagon marketing Padrang Mas Ketar Esper malah saya melek grup sambanan bos gitu ngene sarubanan bos golek apa putri golek apa disponsori oleh soto ayam Pami madang mbak iki jeneng bakso rong mangkok nasi sak porsi masih tambah mie pancang baik bulu matanya kok cantik 3 layer tapi second berapa kali mbak second berapa
Thank